Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ya arhamar rahimin, ya
para ibu ingkang minulya sedaya. Sareng-sareng nata niatipun mugi-mugi kita sedaya anginipun ngaspikanto ilmu ingkang nafi. Lantaran kawilujengan kita sedaya yang antos dumugi akhiratipun. Nerangaken pecah belahipun umat Islam saking golongan Qadariyah ingkang nomor 11 istoso nggih. Kala wingi Mas Adiyah ingkang sakmenika golongan Nakithiyah. Golongan Nakithiyah cabang nomor 11 saking golongan Qadariyah. Za'amu annaman nakatha bai'atar rasuli wala ithma alaih. Za'amu padha nyono sapa golongan Nakithiyah annaman ing sak temene wong nakatha kang nerjang sapa man bai'atar rasuli ing bai'atir rasul fala ithma mengko ora ana dosa iku mujud alaihi ngatasé man. Artosipun kirang langkung golongan Nakithiyah berkeyakinan annaman nakatha bai'atar rasuli fala ithma alaih. Wong sing nerjang bai'atir rasul itu tidak dosa. Dadi upama ana wong sing wis dibeat, wis dijanji banjur dilanggar beatane iki ora dosa miturut golongan Nakithiyah. Jadi kalau bangsine malih golongan Nakithiyah golongan atau kelompok yang berkeyakinan bahwa orang yang beat Rasul, orang yang sudah dibeat Rasul, andai kata itu melanggar beatnya, melanggar janjine, itu tidak dosa. Lajeng kados pinti pandangan saking Ahlussunnah wal Jamaah. Orang yang sudah dibeat wis dijanji, kalau diterjang itu tetap dosa. Ora dosa mbon tetep dosa. Umpama wong wis dibeat tarekah upamanipun nggih. Zikir itu kan tidak wajib di luar sholat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi kalau sudah dibeat oleh guru itu jadi wajib. Kalau beatnya itu sah. Jadi umpama dibeat karo seorang ustadz, seorang guru yang sudah menetapi syarat banjur melanggar pembeatan, itu tetap dosa. Ya, masalah wis dibeat terus pindah tarekah itu boleh-boleh saja. Masalah wong siji nglakoni tarekah siji utawa loro telu iku kena-kena wae. Upama saiki tarekah Syadziliyah sijine meneh sesuk tambahi tarekah Qadiriyah, tambahi meneh Satariyah upaminipun. Masalah tambah nambah tarekah kenging-kenging mawon. Persoalane nek wis dibeat iku nek melanggar dosa apa ora, ngoten nggih. Iki nek wis dibeat tetep dosa, ngoten nggih. Upama kok melanggar. Tapi nggih niku syarate sing beat iku kudu sing bener. Upama panjenengan badhe beat kalian kula, Moti aku tak beat karo kowe. Nah kula jawab, ora usah beat karo aku. Ana apa masalah? Moti ora hafal Quran. Mongko syarate wong sing beat iku kudu hafal Al-Qur'an. Hafal Quran, ngerti isine lan ngamalke isine Al-Qur'an. Hadis jenenge ya kudu hafal, paling ora kudu 100.000. Aku ngono lah yang jenenge
Apa iku wong mursyid iku wong ora gampang. Cara wong kuno maksudipun cara ulama kuno iku nek gurune ora mbaher ngulum, ilmune ora nyegara, ora dadekke guru. Kaya panjenengane Asy-Syaikh Abil Hasan Ali Asy-Syadzili, Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani menika sedaya kala wau tarekat-tarekat mesti netepi syarat rukun. Maksudipun gurune iku tetep apal Quran, apal hadis lah. Pengendikane Imam Al-Junaidi niku ora malam yaqra'il Quran walam yuhafid al hadis lam yuqtada bih. Wong sing ora apal Quran, ora apal hadis, ora usah didadekke guru. Maksudnya ojo kon biat. Dadi intine biat tarekah iku kudu apal Quran. Nah, dadi upama panjenengan kok biat kali kula sah napa mboten? Ora sah. Kula ora apal Quran, apale mengkul hutok upamane. Nah, iki ora iso. Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng golongan ingkang nomor 11. Golongan napa? 11 nggih. 9 Mas'adiyah, 10 Nakithiyah, sing 11 Qasidiyah. Ngoten nggih. Man za'ama anallah syai'un fa huwa kafir. Man uta sapane wong iku za'ama nyono sapa man anallaha ing satemene Allah iku syai'un perkara bahwa mangko iman iku kafirun wong kafir. Golongan Qasidiyah berkeyakinan siapa orang yang menduga, menerka bahwa Allah itu syai'un, bahwa Allah itu termasuk syai'un, maka orang itu kafir. Nah, bagaimana tanggapan Ahlussunnah wal Jamaah? Justru Allah itu khaliqu kulli syai'in. Dadi Allah kok dunekke syai'un ya ora pas. Wong sing gawe perkara ke Gusti Allah berdasarkan Quran. Allahu khaliqu kulli syai'in. Allah itu yang membuat sesuatu. Nah, jadi kuwabeh barang sang nang langit lan bumi kuwabeh ciptaane Gusti Allah. Dadi ngalam iki termasuk kula panjenengan sedaya niku ngalam. Al ngalamu masyaallah. Ngalam ku saliyane Allah. Saliyane Allah ku jenenge napa? Ngalam utawa makhluk. Ngoten. Kula makhluk, panjenengan nggih makhluk. Kula ngalam, panjenengan nggih ngalam. Nah, ngalam ku saliyane Allah. Saliyane Allah ku jenenge napa? Ngalam. Nah, sing gawe langit bumi sak isine iku kuwabeh sinten? Allah. Ngoten lho. Nah, banjur Allah kok duneke syai'un, ya ndak boleh. Nah, itu bisa dadi kufur. Nah, kaya dene niki wae Qasidiyah. Nah, dadi nek Qasidiyah zama annaman zama anallah syai'un fa huwa kafirun. Nah, itu dari itu cocok tegese Allah iku gawe perkara ora kok termasuk syai'un itu tidak. Ngoten nggih. Banjur Allah menika sak menika sek napa kira-kira? Sek napa? Terus mundi Bu? Gusti Allah ki nggih ngombe apa nggih dahar? Sek napa? Tas mundi Pak. Ape tas mundi? Gusti Allah niku sakniki sek napa? Sek nakdir kula panjenengan sedaya lagi ngaji. Ngoten to nggih? Nah, sing pas ngoten. Allah lagi apa? Lagi nakdir kula panjenengan sedaya sahabat ngaji. Nah, terus Gusti Allah teng pundi? Teng dhuwur napa teng ngisor? Mboten sing sak benere mawon pripun? Tas pundi? Mboten manggen.
Sing bener ora manggon, aja kok nang dhuwur. Ana sing ngerti meni nang dhuwur jarene. Gak bener. Allah itu tidak di tempat, tidak bertempat dan tidak di mana-mana, tidak kemana-mana. Tapi Allah menika wonten setunggal. Kewajiban kula panjenengan sedaya yakinke Allah iku ana siji. Ngaten nggih? Awal wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Kawitane menungso, kewajibane menungso, awal wajibin 'alal insani ma'rifatul ilah. Kewajibane menungso pertama iku mengetahui Allah, mengetahui keesaan Allah. Jadi kula panjenengan sedaya sebagai wong Islam wajib ngerti anane Allah. Terpertama sing kudu dingerteni iku Allah. Kawitane menungso ngerteni Gusti Allah iku piye? Pertama iki dikai ngerti si Allah. Dadi kula panjenengan sedaya aweh kawruh, aweh ngerti dhateng putra-putra pilih Allah menika wonten setunggal. Awal wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Kawitane menungso yaiku ngerteni Allah, ora ngerteni bahasa Inggris ngono. Saniki sekolah-sekolah ngoten. Mulane sekolah-sekolah iki nek ora didasari ilmu agama Islam bahaya. Estu niku. Nah, saiki sing akeh mengdo sekolah mawon. Coba mangangan-angan. Ilmu sekolahan itu bagi Allah bagaimana? Setinggi ilmunya Allah, setinggi ilmunya manusia, tidak ada artinya di sisi Allah. Ngapa? Ad-dunya mal'unah. Dunya ke dilaknat oleh Allah. Ngelmu dunya, ngelmu umum iku sing gawe Gusti Allah ning dilaknat. Ora disenengi, sing disenengi ngelmu agama Islam. Iku lho. Dadi nek upama kok ming sekolah tok ora ngaji, ah iki sing naudzubillahi min dzalik mesake. Mesake iki disebut sesuk arep nemoni apa? Sesuk arep nemoni apa wong sing digawa besok sangu kula panjenengan sedaya menika ora ana liya kejaba ngamal ingkang sae. Nggih mboten? Lho ngamal sing apik iki ora kelakon nganggo ilmu umum iki ora kelakon. Isane apik nganggo ilmu agama Islam. Wis bola-balik kula nerangke ngoten. Paham mboten? Dadi wong sing ibadah tanpa nganggo ilmu fikih, ayo kaya dene wong sing angkrem, wong sing napa ngkremi ndokuan netes napa mboten? Ya ora. Mula ilmu agama Islam ki kudu diutamake. Sebagai orang muslim wajib mengutamakan ilmu Islam. Ning salah sekarang itu yang ngetren itu bukan Islami. Nek ora sekolah dhuwur iku ora gaya, ora tegak. Pantesan balane wong kafir-kafir masalah niku. Nggih, ngilmu umum iku ora ngilmune wong sapa? Nah, wong kafir dadi wong Islam iki kena wae golek ngilmu donya ning ora pol-polan ki ora. Sak madya mawon. Yo kabeh kok njuk arep sekolah, kabeh arep dadi pegawai negeri kabeh. Ha sing dadi swasta sapa? Ngaji ilmu agama Islam iku wajib fardhu ain. Setiap wong siji-sijine wajib ngaji. Apa meneh ra ngerti? Nggih to? Nggih sing ngerti jek ngaji kok. Ora ngerti ora ngaji. Ayo wis neraka panggonan. Niku nek arep ngerti. Naudzubillahi min dzalik. Mula nek ngaji kaya kula niki nang ndi kono ora ana wong sing seneng mergo apa? Ora ngetren. Nggih to?
Sing apa saiki nek saiki jaman akhir nek ora sekolah dhuwur, titele iki ora dhuwur, ora ana jenenge. La tatluban indal muhaimin mangzila in kunta tatlubu indana sin mangzila. Jangan kau mencari kedudukan di sisi Allah yang tinggi. La tatluban indal muhaimin mangzila in kunta tatlubu indana sin mangzila. Jangan kau harapkan, jangan kau mempunyai keinginan derajat yang tinggi di sisi Allah kalau kamu masih mengharapkan derajat yang tinggi di sisi masyarakat. Kowe nek kepengin derajat sing dhuwur nang masyarakat, ra usah kepengin derajat sing dhuwur nang ngersane Gusti Allah. Soalnya apa? Seje Gusti Allah karo awak dhewe niku seje. Dadi wong Islam iku wajib ngaen. Wajib ngaen. Maksudnya satu-satunya itu wajib belajar ilmu agama Islam. Ane orang ngaji pe dosa, wong semene dosa ki dosa, wajib ki nek ora lakoni nek jenenge wajib iku kudu. Nek ora lakoni jenenge napa dosa. Ngoten lho. Anjur saiki cilik warai matematika, cilik warai bahasa Inggris, kok ora zikir dhisik. Iki kleru wong Islam iki ngono. Sing oke kleru terus terang mawon. Nek upama mengke sampean krungu kok jari mote nglang nggih ngoten mawon. Sebab apa? Kawitane menungso iki ngerteni Allah ora kok ngerteni bahasa Inggris iki ora. Nang sekolah-sekolahan. Tapi ya ora kok njuk apa iku jenenge warum secara mutlak itu tidak. Ngoten nggih? Saiki wong Islam kok ora ana sing pinter ilmu umum ya ndak boleh, harus ada. Mulane nek belajar ilmu umum iku hukume fardu kifayah. Nek ngaji ilmu agama Islam hukume napa? Fardu ain. Ngoten lho jelase. Kiai nang pundi mawon jane ngoten niku mung wae kiai iki rawate do wani nerangke niku. Ngopo masalahe? Anak-anake do sekolah dhuwur-dhuwur. Niku masalahe. Anake do wani apa sekolah dhuwur-dhuwur sing yo wong tuane nerangke ra patek wani. Mergo apa? Ndak bunuh diri. Nah, niku terus terang mawon. Ngopo warang ngono? Ra umum. Masalah kula niku ora umum diarani ra umum luweh ra apa-apa. Mergo apa? Iki kewajibanku. Kewajiban saya adalah menjelaskan ilmu agama semestinya kepada masyarakat. Bahwa masyarakat nganggo atau ora itu urusan mereka. Jadi kalau nerangke ngoten iki wis monggo ditampa nggih monggo ora ya ora apa-apa. Iku urusane sampean. Sok nang akhirat aku wis ora dituntut. Nek aku ora gelem nerangke kaya ngene iki sok dituntut aku. Nah, daripada dituntut aku ora gelem. Mending saiki terangke wae ados sengit ya luwih terserah sakarepe. Paham mboten? Dadi masalah apa iku jenenge nerangke ngelmu kaya ngenten iki. Ngelmu sing agama Islam, ngelmu sing kudu digoleki setiap wong Islam iku janjane fardhu ain, ngoten nggih? Fardhu ain utawa wajib ngaen. Nek belajar ilmu umum hukume napa? Fardhu kifayah. Fardhu kifayah ki nek wis ana sing nglakoni wis liyane ora rapopo. Kowe mayit niku lho mati, ana wong mati. Ana wong mati sak kampung, ora sak kampung mati kabeh. Dalam masyarakat kampung itu ada orang yang meninggal, mati. Siji, wong iki mati. Iki ora kok kabeh sak kampung ki ngurusi kuwi ora. Nek wis ana siji sing ngurusi cukup ra apa siji loro telu sudah cukup, liyane ora wajib. Mergo apa? Iki wis dilakoni wong siji loro telu papat. Nek perdungaen tidak, ngaji tidak, satu-satunya orang itu wajib ngaji. Niku nek arep ngerti. Paham mboten? Dadi nek kewajibane masyarakat Islam iku nek ana wong mati pirang perkara tak takon. Ayo. 5 apa 4?
limo ya bener, papat ya bener. Sepisan apa? Ngedusi nguceni gitu. Nomor loro napa? Ngapani. Nomor telu nyolati. Nomor papat kubur, ora digotong duncalke ngono. Papat ya bener, limo ya bener. Nek papat sepisan ngedusi, loro ngapani, telu nyolati, papat ngubur. Ngono to? Nek limo papate nggotong. Nah, nomor 5 nih napa? Ngubur iki. Dadi nek papat ya bener, 5 ya bener. Mung nek papat iku diringkes. Dadi nek wis didusi, disolati, terus pendem, ora gotong barang. Ya jenenge wong dikubur ya digotong barang gitu. Nah niki nek ana wong mati sak kubur kewajibane masyarakat iku 5 utawa 4. Ngoten nggih? Iki nek masyarakat iki wis ana sing nglakoni iku liyane ora wajib. Siji apa? Sono sing ngedusi, paling ora sing ngedusi ana 2 3 4 5. Liyane wis ora wajib. Anjur piye? Bantu apa tata-tata kiwa tengene apa jenenge sing sahibul hajat. Nata-nata panggonan sing dok gerau tamu, ora ngoten ta niku. Ini sing ngurusi mayit ki wis cukup. Ora kok terus saiki kabeh ngurusi, ayo ora iso rampung malahan kemeng gentenan wae ra apa-apa. Nggih mboten? Iku lho. Ning nek perduki iki perduki payah, dadi nek wis 1 2 3 4 wis ana nglakoni liyane gugur. Padha wae fardu kifayah nek wis ana sing sekolah liyane ora wajib. Upama sak koripan panita nggih, sak koripan kok sak koripan iku upama kok ora ana sing sekolah ya kudu ana wong fardu kifayah kok. Nek ngaji satu-satunya panjang kudu ngaji. Ini nek sekolah ya kudu ana ra ketung 1 utawa loro. Paham mboten? Gawe irus iki kira-kira wajib apa ora? Irus ngerti irus? Irus ngerti mboten? Irus gawe irus ki ya perdu kifayah, nek ora ana sing gawe irus dosa. Kudu ana sing gawe irus barang, sing gawe kuali, ana apa ora? Iku ya wajib nih, wajib kifayah, ora kudu gawe kuali kabeh, kono gawe kuali kabeh. Ah sapa sing arep nglipet engko? Nggih to? Mulane ana sing fardu kifayah, ana sing fardu ain. Iki lho nek arep ngerti. Lah, kula kok nyengkake karo panjenengan sedaya mengenai masalah hukum Islam piye? Sebab sing gesangu mati sesuk ke ora kok ngelmu umum. Ngelmu umum sepira dhuwure ki kowe Pak Presiden kok wis polten iku dhuwur. Iku kowe ngono dhuwure pangkate. Iki nang ngersane Gusti Allah ora ana apa-apa. Hampa, tidak ada apa-apa. Nek ngerti. Ana presiden ki yo menang donya, kekuasaan nang donya, bupati, lurah, gubernur, iku menang donya mawon. Nang ngersane Gusti Allah ora ana apa-apane. Ah, kecuali dhewe takwa. Lah nek takwa kuwi sing larang regane. Arep tukang ngarit, tukang macul ning takwa karo Gusti Allah. Iki nang ngersane Gusti Allah derajate luhur, ngoten. Mudeng mboten? Tukang nang pasar bakul jangan ning takwa. Ha iki nang ngersane Gusti Allah luhur. Luhur ke dhuwur derajate, ngoten nggih. Mulya inna akramakum indallahi atqakum. Paham mboten? Ini saiki nek ora titule dhuwur, ora porem, ora tegak ngoten to? Rasman tegak-tegakan. Ayo kita utamakan keselamatan, utamakan cari kebenaran supaya kula panjenengan sedaya paringi selamat donya akhirat nggih. Dadi mulya nang ngersane Gusti Allah ki siji karo nang masyarakat.
nek mulyane menang masyarakat iku biasane nek bondone akeh mulya ngoten to nggih duwite akeh mulya ora ngoten nek nang ngarsane Gusti ora ana duwite akeh nggo apa wis dhisik zakati ora duit akeh ora zakati tekan sak nisab ora sampai ora dizakati dadi ula klethake ula besok ajeng napa jajal duwe bondo akeh ora dizakati kudune zakat ki bagi fakir miskin kok dilelep dhewe iki sok bondo iku bakal dadi ula petak sing ngletak dheweke jajal pripun anak si wong sing ora duwe bondo ora apa-apa mergo apa diklethak apa sing diklethak ora duwe bondo nggih to kira-kira jajal milih sing kere apa sugih sampean napa sugih diklethak ula kere ora milih apa nyun sewu nggih niki kula ngelekke sapa-sapa sing do duweni bondo sing tekan nisabe. Niku sak bisa-bisa kan kudu zakat. Ngoten nggih. Engko nek ora zakati engko ndak dadi ula bandane niku. Dadi bandane sing kudune weke pikir miskin niku sok ngomong, "Ana maluka, ana kangsuka." Aku hartamu, aku adalah simpananmu. Ya aku ikilah bandamu sing kok kowe simpeni dadi ula petak ngletaki kowe ya aku ki kowe nek ngerti sok-sok ning ngono jajal kula niku muros jaman saniki niki repot rada nganu ya wong saiki akeh wong sing do kaliren terus jawaban niku golek rezeki kangelan ngoten nggih mergo apa sing do sugih-sugih bondo sing bangsa pejabat niku ya ora mesti do zakat to niku. Nggih mboten. Jajal sing duit miliar-miliar engko apa ora eman-eman. Ya mesti eman-eman kok. Duwe duit sak miliar. Zakate wis pira niku? Pira? 20 juta to nggih. 20 juta kok wehke wong. Nggih to? Mesti eman-eman mula nek wong ora duwe iku biasane iso ngene. Coba aku duwe dhuwit sampeyan ke tak zakati. Gitu. Niku nek wis sugih tenan ya kopet. Nggih to? Urung karuan niku jenenge wong. Dadi niki kula ngelike mawon nggih. Dadi sak bisa-bisa nek sampeyan diparingi sugih karo Gusti Allah ya muga-muga sing syukur. Sing syukur piye turaya dizakati ra ngoten to saiki nek arep kepengin ra zakat ra semang akeh-akeh duwite sithik mawon ini kan karo saiki golek entek sesuk golek meneh entek meneh akeh zakat apa nggih to sing apike ngoten niku cukup man sampun cukup kenapa numpuk-numpuk duit nggih to saiki kula panjenengan sedaya mang delok wong sing pangkate dhuwur, titile dhuwur, ana profesor, doktor, untuk apa? Coba. Untuk apa? Di sisi Allah tidak berguna itu. Titel profesor, doktor, SH, sak piturute iku nang ngersani Gusti ora ana gunane apa-apa. Ngomong kaya ngene iki wong akeh rada wani. Sebab nang ngarsane Gusti ora ana pangkat-pangkat kowe ora ana. Iku ora pangkat donya. Malah gayane sing wis titel dhuwur-dhuwur, titel profesor, doktor wah mengkak-mengkek. Wah, porem, gagah, tegak. Iki balane wong-wong kafir Firaun iku ngono iku. Biasane kan ngoten iki. Mulane ajaran-ajaran sekolahan karena bodoh iki lain. Ning sekolahan wong kuliahan wis do kuliah takoni bapakmu tukang apa tukang ngarit gengsi isin ngomong ke bapakku tukang ngarit bapakmu tukang apa tukang sopir isin ngaku
Masalah apa? Gaya. Nah niku. Nang pondok pesantren tidak. Bapakmu apa? Tukang arit biasa. Bapakmu apa? Tukang tebon. Bapakmu apa? Tukang luru krosok biasa mawon. Ora gengsi-gengsinan. Sing penting nang ngersane Gusti Allah mulya. Paham mboten? Kene arep ngerti. Jadi ilmu umum sing nang donya titele dhuwur-dhuwur niku nang ngersane Gusti Allah ora ana artine apa-apa. Nang ngersane Gusti Allah namung takwa inna akramakum indallahi atqakum. Aku ngomong iki mesti akeh sing do rapate kepenak. Nggih to? Kepenak ya luweh ora luweh. Dadi iki maki ngoten mawon. Wong kula niku mbiyen ya ora kepengin dadi kiai ngene iki ora kepengin. Mung wae ngene. Senajan aku ora kepengin iku sing penting ngaji. Wajib iki lek ngaji. Masalah kiai iki urusane Gusti Allah. Aku pesen penting ngaji kok. Kepengin dadi kiai ora. Nah, sekarang kepengin dadi kiai malah bagus. Ning aku ora. Kok dadeke koyo ngene iki fatul minallah. Kewajibane wong ki ngaji ngilmu agama. Wis ora ngerti ora ngaji neraka. Wis bolak-balik kula nerangke. Dadi neraka ki panggonane wong bodho-bodho sing ora gelem ngaji. Niku lho nek arep ngerti. Mudeng to nggih? Jawabane ana wong bodho. Apa ora ana wong bodho nang swarga? Ana. Wong bodho sing tetep ngaji terus. Ning ngaji kok ora pinter-pinter, men tetep bodho terus. Ya ora apa-apa. Iku termasuk ahli swarga. Mergo apa? Ngaji terus, senajan bodho ning ngaji terus. Sijine bodho ning ora gelem ngaji. Iku neraka panggonane. Coba bayangke. Angen-angen. Wa qul amwat wong mati iku nang kuburan, nang jero kuburan. Iki nek anak putune utawa anake melanggar ngilmu agama Islam, wong tuane disiksa. Iku nek arep ngerti. Sampeyan duweni anak, anake minum-minuman keras, anake melanggar aturan agama Islam, sampeyan mati, sampeyan mati ki dikirim siksa. Ngapa masalah? Mergo anake melanggar aturan agama Islam. Iku lho nek ngerti. Ning kanggone wong sing ditutup atine karo Gusti Allah, domongi kaya ngene iki ra mudeng. Ngerti mboten? Maksudnya ngoten, dikei pengaran ngilmu agama Islam, iki nek panjang atine ditutup karo Gusti Allah, khatamallahu ala qulubihim, wis ora kelakon nampa pengertian agama. Dadi titen mawon, wis goblok ora gelem ngaji, ora gelem ngrungokke ngaji, ya iku naru jahannam maswahu, neraka jahanam tempate. Ane arep kaya ngapa piye? Usaha kaya ngapa wis dijurus-juruske angel. Ya udah. Mulane nek kaya kula sebagai wong tua ngomongi nasihati karo masyarakat. Ayo padha gelem ngaji. Ngaji ku kewajiban kita kabeh. Sebagai wong Islam wajib ngaji ngilmu agama Islam. Dadi nek ngaji sepol-polke ngilmune dhuwur-dhuwurke kena bagus. Nanging nek ngilmu umum tidak. Innallaha yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Iku jelas. Sak temene atau sesungguhnya Allah itu akan membenci, dalam arti akan menyiksa kepada orang yang pandai ilmu umum, bodoh dalam ilmu agama. Hai, kaya ngene iki jajal piye? Arep pol-polke melu umum. Nah niki susah nek kaya ngene iku. Iki aku nerangke nang masyarakat. Sampan nggugu luweh ora luweh iki urusanmu. Sale apa? Aku is wong tua. Hai uripe gari pirang tahun, mbok sesuk mbok sesuwe aku mbok urip mbok ora ngerti. Mula nek aku ora tak tekake nang masyarakat, aku dosa. Mula tak tekake supaya apa ben do ngerti. Dadi upama kok aku mati,
Sampan kelingan mau tikin nerangke kaya ngene paham mboten? Kira-kira sing sarmati dhisik sapa? Nek meneh ngomong mati kok gimana do wedi ning ngopo to? Alum. Akhir ngomong ke mati ki Masya Allah ciut sempit ngene lho nerangke mati niku atine dadi adem ora kemrungsung jajal nerangke ming donya mawara duit lah duit Masya Allah dadi ojo ayo ngurangi saka sithik nggih kebiar donya iku dikurangi saka sithik alon-alon sing penting lek golek dhuwit iki kanggo sangu dadak niku mawon aja mung cangkeme tok lho niku lha ngono tok wae Bismillahirrahmanirrahim saiki wong ngene ana wong ora lara teko mati wonten mboten kathah nek cara nang kitab hampir dekatnya kiamat itu banyak bumi-bumi yang terbenam bumi ambles nang daerah pundi-pundi ini mon kathah cocok karo hadis Nabi besok kalau sudah dekat hari kiamat itu pasti banyak pembunuhan sekarang nyata ana anak wani wong tua membunuh wong tua wis ana cocok terus longsor sekarang banyak mila kalau ngemutke gandeng banyak apa longsor tetap ngeleke bismillahi masya Allah la yasukul khaira illallah diling-eling nggih tetap kalau ngemutke panjenengan supaya aman kabeh nggih. Aja nek kono-kono ngono wis monggo-monggo aku arep ora piye-piye muga-muga paring slamet nggih to. Saniki sing akeh longsor ujug-ujug anjlok. Bumi niku kadang-kadang teko medun ambles. Niku pancen nek nang arep dina kiamat ngoten niku. Teng kitab saya pelajari oh gitu toh. Itulah. Mula percumalah sama anak sekolah dhuwur nggo apa? Yang penting itu apa? Cari ekonomi untuk ibadah. Dhuwur-dhuwur untuk apa kalau tidak untuk mendekat kepada Allah? Percuma. Otomatis nek wong sekolah iki mendekati kalau mesti jengit. Sengit ya luwe ora apa-apa. Masalahe aku kan nerangke. Memang nek ilmu agama kaya ngenten iki. Ilmu agama iki kudu diperoleh. Kadang-kadang saya sing ngomong Islam dhewe ngerusak agama Islam. Wong mati iki ora kudu lara. Wong nang macul mati wonten. Nggih mboten? Wong lara mati. Ora lara mati. Jane ana wong lara ki kira-kira lara kembange mati to. Wong lara iku angger ora ngresula oleh ngapura. Ini orang gersula loh. Jadi wong iku kapan sakit sampai 3 dina orang gersula idza maridul abdu salatata ayyamin Gusti Allah ngapura dosane. Sampan lara 3 dina. Ora tahu sambat, ora tahu apa-apa. Wis lara usaha tambani dobati. Iki ora dadi nek lara ke oleh pengapuran Gusti Allah. Mula nek lara ke tetep disunatake tilik, ngene nggih. Nek ana wong lara disunatake tilik. Ya ana sing ora disunatake tilik. Lara apa? Lara mata. Lara mata ki ora wajib ora disunatake tilik. Siji lara mata. Nomor loro lara wudun. Ngerti wudun? Wonten ta wudun? Sing metung-tung nika. Sing nomor 3 lara untu. 3 perkara iki ora disunatake tilik. Ngertos nggih? Lara napa? Lara mata,
Wudun lara untu. Monggo jane ngenten lho. Lara untu ki larane luar biasa lho. Ini lara-lara tenan ora ana sing tilik. Nggih to? Wong ana wong nyuwara seruwe jengkele pol kok. Mergo apa? Saking larane. Ngerti nggak lara untu kok duang deng jengkel marah. Wis kaya ngono ora ana sing tilik. Pancen nek cara nanggon agama Islam telung perkara iki ora disunatake tilik. Lara napa? Lara mata, lara beleken, lara wudun, kali lara napa? Lara untu. Tekan bali ora apal. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak saha para ibu ingkang minulya sedaya. Nah, kula tak ngeliki ning ora kono srik nggih. Babagan salat meneh nggih. Salat iku wong kawitane dihisab karo Gusti Allah. Nek salat iku apik, kabeh apik mesti. Angger sampean kok salate apik, kabeh apik. Engko kawitane sing dihisab, diteliti karo Gusti Allah salat. Lihat salat. Salat kok bagus, liyane apik. Nah, semono kok urip nang donya iki nek salate kok bagus, liyane mesti apik. Upama salate bagus ketoke, tahajude bagus, ning sing nyolong. Iku jenenge urung apik. Salat iki urung apik. Tahajude bendina. Tahajud tenan ora? Nggih, tahajud bendina. Ane kok isih nyolong. Kira-kira apik dereng? Nah, salate gurung apik. Akeh bangsa DPR ga. DPR Islam rak pirang-pirang to niku. Jajal. Sok korupsi pura. Jajal. Wah, salate mempeng, korupsine ya mempeng. Kok korupsine mempeng piye? Iki nek upamane salate kok apik, iki mesti liyane apik. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Itu mesti. Lah nek ana salat kok ora iso nyegah kemungkaran, berarti iki salate mung salat boneka. Ngerti salat boneka? Salat boneka iki ora ana apa-apane, ora khusyuk, ora ana apa-apane, men teko asal-asalan. Sing perlu kula emutke ngeten. Ora lanang ora wadon khususe masalah tumakninah niku lho. Sing kula selalu ngemutke mawon. Nek dong sami Allahu liman hamidah iku mesti ra tau do anteng. Oke jeh do goyang-goyang mawon. Ya ana sing wis mari. Nek sing akeh durung. Padahal ngaji bendina lho. Rebo ngaji, Ahad ngaji, Rebo ngaji, Ahad ngaji. Terangke kaya ngoten niku isih je gurung paham. Mergo apa? Kulino salah. Nah, mila kula matur, lakon salah itu jangan dikulinake. Nek lakon salah iku kok dikulinake, dibiasake, sulit akan merubahnya. Jadi nek salahke kala-kala mawon, nek dibiasake mesti sulit. Contoh mau sing gampang. Syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Wa asyhadu anna niki diwaca napa? Cendak. Nek umume asyhadu anna apa to? Iku kadang kulino salah dirobahke angel. Mudeng mboten? Tadi nek salat ketika sami Allah liman hamidah niku sing anteng napa mboten? Perkara sing kudu diwaca nalika salat wonten pinten? 5. Pertama napa? Takbiratul Allahu. Ana iso nek ora iso piye? Bisu ke? Ana apa bisu ya ora apa-apa, sak munine, asal aja ngunek-unekke wong ngono. Ya toh? Allahu akbar pisan. Nomor 2 napa? Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah tekan waladhdallin. Iki loro.
Nomor 3 napa? Tahiyat at-tahiyatul mubarakatuh sholatu thayyibatullah sak terase. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Terus memperpapat sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Si nomor 5 napa? Assalamualaikum. 5 tok iku sing wajib. Dadi upama liyane ra waca ki ra apa-apa. Malah ana sing Allahu akbar kabira walhamdulillah ya ora apa-apa. Niki ora wajib. Dadi takbir, Fatihah, tahiyat, sholawat, salam sing pertama. 5 tok iku sing kudu diwaca. Liyane iku sunat kabeh. Upama ruku subhana rabbiyal adzim. Ora waca apa-apa teko meneng mawon. Sujud subhana rabbiyal. Ora baca ora apa-apa, ya piye meneng. Ora apa-apa kena-kena mawon. Anjur upama tahiyat ora apal. Aja piye ora apal? Ya ora apal ya wis. Ora semang waca ora apal. Neng wajib ngaji ngono lho ya. Wajibe napa? Ngaji. Wis ngaji kok ora apal-apal, ora apa-apa. Sing penting ngajine lho. Dadi upama tahiyat ora apal tetep berusaha kudu apal. Nek upama ora iso piye kepeksan ra iso ya ora apa-apa ning wajib ngaji. Ngajine iki sing wajib. Dadi nek kula mbiyen niku arep ora duweni angan-angan kepengin dadi kiai, ning aku tetep kenceng nang ilmu agama Islam kudu ngaji, harus. Sebab apa? Ngerti iki wajib. Ngaji kok ora ngaji dosa. Ane cara kula mbiyen ngeten. Isih cilik. Lah ya ibuku mati. Aku ditinggal mati ibuku isih umur 2 tahun. Tinggal mati ibu aku umur 2 tahun. Apa aku nang Kebumen. Anak kene aku hidup rombah, gitu. Mbahku le ngajari wong jenenge wong kuno. Ora kaya wong sakniki mangan ya bergizi, gitu. Nek biyen ki jangan lobes tuwa terus wae angger pada kula niku paling sebel lobes tuwa karo tempe bosok. Waduh wis tobat aku. Mau kesenenge mbah kula ngoten niku. Mbah kula niku nenjangan nyun sewu nggih aku ora sombong. Mbah kula niku nenjangan lobes kayak tempe bosok karo kecap. Kula niku rasane kaya runtung rasake enak to. Aku kadang-kadang sok ngene, "Mbah kok ngene to rasane?" Wis ora semang cerewet ngono ngene. Iku mbah kula. Lah pada satu saat kula niku ora madan nanggon tangga. Iki kok enak temen padha-padha lobis tuwa. Ha sing mbahku iku jangan sing lobis enom kok kaya ngono rasane. Aku ora ngerti mbiyen. Pada satu saat ada kematian. Nah terus kula nang pawon niku cah cilik ndelok lenjangan ke piye kok sing kok ambune kok enak temen nyedak jebule kok nggo lenga ngoten to. Oh ngono to pantesan simbake men dibanyoni tok estu ngoten niku. Mbah kula niku nek ngajari kula napa nek anu sesuk tak jangan ke lubis mendok. Oh iya ngono. Lubis mendok sing putih niku lho. Ane wong bumbune ming kecap tempe bosok iki kok ngopo? Niku pambiyen ngoten niku. Ya Allah, niku. Apa meneh paling enak ya jan tahu tempe iki ya sebulan pisane ra mesti. Biasane ya lompong. Biasane niku ngoten niku nek Mbak kula. Nggih kula seneng mawon. Upama kok biyen kula ora dingonoke ora digembleng, ora dadi kaya ngene iki. Nggih to? Ha iki berkah Gusti Allah lewat guru-guru ngaji, lewat mbah-mbah kula niku. Jajal. Biyen cara arep mangan iwak setahun pisan. Nggih. Sok bodho ngono. Sok bodho nyembelih jagung. Nek saiki pendak dina to niku? La ilaha illallah coba. Kurang makmur napa jajal? Kula ini angan-angan ya Allah. Zaman biyen nek cara zaman biyen ya Allah kaya ngoten niku.
arep mangan jangan tempe, jangan tahu. Niku paling top. Sebulan pisan urung mesti. Apa meneh jangan ndok. Setengah tahun. Jangan ndok. Ya Allah. Nek apa iki arep imani wak pitik setahun pisan, sok bodho nyembelih jagung. Ngoten niku. Wis seneng-seneng. Ha niku nek biyen. Saiki saking murahe pendak dina iwak. Terus napa? Pokoke akeh sing gizi-gizi, saking okehe ngasih akeh wong sing do lara. Nggih to? Mergo kokian biyen ke ora nek biyen ora akeh kaya ngono kuwi pakane menjan lobis. Nggih to? Tapi kula matur iku. Mbah kula niku nek biyen jangan lobis tuwa utawa mendhok. Iku kae napa? Tempe basa kali napa? Kecap. Tempene basa ki dikerek nang pogo. Apa to iki, Mbah? Dengan nggo debok niku keke engko genjangan meneh niku. Ngerti ora? Nek sing genjangan meneh. Dadi mengke ngadoni niku engko keret niku wis rampun dikerek nang poko. Engko nek arengan cempluke meneh. Niku kula kelingan. Wong kula nggih diwarai nutu barang kok. Ngerti nutu? Gaban niku ditumbuk. Nutu kula nggih nutu nginteri ajar biyen diajari karo mbah kula. Nutu nape niki piye? Ngene iki lho moti ora iso ngono dosenene ning. Ha niku segilik lahir. Nek bengi angger bengi mbah kula niku angger jam 09.00 niku mesti munsari. Ning jam 12 mesti tangi wungu. Nek jam 2 mengke kula dituntun nang kolah. Kula nggon Pak Kiai dan Pak Gede Kiai niku. Aja moti tangi. Niku kula tasih mboten oto. Ngerti oto mboten? Oto nek biyen saiki ra ana oto nggih. Dadi nek mbah kula niku anggar jam 09.00 sare, jam 12 tangi wudu salat tahajud. Engko nek jam 2 nang kolah meneh kula dituntun. Jomoti nang kolah. Kula jane ora gelem ning piye umpamane dipaksa. Kon adus. Kon adus apa? Adus tobat jarene ngono. Adus apa to, Mbah? Adus tobat. Ha ben ngopo? Ben ra lara jare ngono. Saat kok ngono iku nyatane aku kejesok lara. Nih aku nek lara ki mesti mbahku ora percaya. Aku lara-lara tenan, mbah aku lara tenan iku wetenge. Ora ngandel wis adus bengi ora kelakon lara. Ngono ya. Ra tobat to niku. Kula niku sakit-sakit tenan. Ini mandang lara piye? Ya saya tak tambani juga iki lengo mambuni liun. Ana dombe. Moh ngono. Ora iki ge tombo. Dicekoki ngono lho. Lengo mambuni kok kon ngombe. Lha meniki tombo masuk angin ngono. Ya Allah, niku mbah kula. Mbah kula iki nek wis kaya ngono, nek kula menditusi tekan kamar simbah salat malih zikir. Kula turu ora oleh. Ki mbok kene kon apa Mbah? Kowe nek kon basa ora iso. Teko jagong kene marep kulon bareng aku. Yo ngono. Nah, teko yo ngono teko ngono mawon. Mbah kula wiridan terus kula simbah kejen maca apa to ngono juga diremane. Ha kula suwe-suwe yo ora betah. Gletak turu sabeti nggo kelut. Wah ya Allah kejemil lho ngono. Niku iki ngopo? Kula kelikan njuk alah nek ngono Mbah biyen niku lek ngajari aku supaya kon wiridan. Maksude nek bengi ku aja ming dekok tok tapi kudu gelem wiridan. Niku lho tak jiko hikmahe. Dadi kula nek biyen rasa niku jengkel, ini jebule hikmahe gedhe. Sampai kula niku wis rada gedhe, umur 10 tahun, mbah kula mati sedo. Kula yo alhamdulillah, aku yo ngono. Mergo napa? Sing ngejak adus aku wis ra ono. Aku wis seneng. Saking senenge kula, aku njuk omah dhewe. Omah dhewe 2 wulan nek ora 3 wulan niku.
ngertine jenenge cah cilik, angen-angen durung cukup. Pak Kiai Abdul Pak Gede Kiai niku ya nawani. Wis kene wae apa piye? Mboten kok ngriki mawon. Kula omah dhewe karo Pak Muhajir. Sak omah. Omah karo Pak Muhajir karo Nur Khalis riyen niku. Terus suwe-suwe beras ki entek. Angger entek bengi jangan jantung karo suun. Aku ireng kabeh. Ayo mong suun karo jantung. Masya Allah, bumbune iki apa ya ora bumbune itu kok pokoke buyah karo apa iku bapak sithik wis ora apa-apa. Wis kaya ngono iku. Entek. Jer kepiye iki entek. Aja akhirnya piye iki yo akhire kula nggih tetep melu menanggon Pak Gede Kiai niku tengen Pak Ihsan niku melu mriku. Ning wis aman. Maksudnya wis ora didusi bengi ngoten lho. Kalau didusi bengi niku wis tobat mulai umur 5 tahun sampai umur 10 tahun. Piro niku? Niku suwe. Ngoten nggih. Dadi rekoso kula niku mbiyen cilik rekoso. Nek wong sing jaman saniki ora ngerti moti kok ngene-ngene, ora ngerti biyene nek ngerti biyene ya gudiken barang padha mawon. Ora iso turu ngadang-ngadang iku 3 tahun kula kok. Aku napa gudigen? Dadi kula ini gudigen pol-polan awake kula ini gudigen 3 tahun bosok awak kula niku. Aku ra isin ngomongke ini fakta bukan kok rekayasa mboten. Wong Tasih saniki bala-balane Tasih. Wonten sing jaman niku Pak Muhila, Pak Cari ngriki niku mbiyen bangsane niku. Niku jaman tahun 65 niku ora do gudigen. Dadi nek sing di bawah umur 10 tahun niku sing akeh lara cacar. Ini nek sing 10 tahun munggah gudigen. Sampai barangnya niku gudigen kok. Ngerti barangnya mboten? Lek mlaku ngasih meka-meka kok cah supit niku. Nek kesenggol dara mak sengkring. Niku sing do ndi bojo mon do kaya ngoten apa jadi ngereso nyambut gawe to niku. Niki cerita mbiyen nggih. Maksud kula ngenten lek kula cerita ngoten niki supaya panjenengan kok aja mung ndelok pandang sebelah. Muti kok ngene tok ki piye? Ora. Aku kaya ngene iki mbiyen rekoso. Ngoten nggih. Dadi intine piye? Nek kepengin mulya ya kudu gelem rekoso. Aja kok kepengin mulya ora gelem rekoso. Iku masuk keramat. Ngoten nggih. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi sidani ilman nafi'a wa wafiqni amala maqbulan. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbulan. Ya Allah Maha Murah nyuwun ilmu amal ingkang kathah lan ingkang manfaat yaumal qiyamah kanto syafaat. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman
suci nyun ilmu amal ingkang suci lan ingkang katampi yaumal qiyamah kumpul Gusti Nabi astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khataya rabbi sidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbulan ya Allah maha akbar datang kita taqwa sahabat mugi wakat amar ma'ruf nahi munkar astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khataya rabbi sidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbulan ya Allah maha murah nyuwun ilmu amal ingkang kathah lan ingkang manfaat mugi akhir kita husnul khatimah astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khataya rabbi sidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbulan ngelekke nggih istighfar mon dadi amalke dereng istighfar ping pinten ping 100 sik rapopo nggih pendak bengi ping 100 rapopo syukur iso ping pinten 300 kanggo apa ngilangi dosa kanggo gampangke dalane rezeki ngoten nggih terus meneh kanggo gampangke lunas utange ada di utang ora to utang kok aja dingkrem wae golek sarutangi ngoten nggih selawate ping pinten latihan kok sithik 100 sik rapopo nggih istighfar astagfirullahaladzim ping 100 selawat ping 100 zikir ping 100 nggih ta nggih terus tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar ping 100 terus la haula wala quwata illa billah ping supaya rezeki itu gampang ngoten nggih kepengin gampang rezekine mboten umume iki men do kepengin wae ra gelem wiridan kok gak jenenge ngakali to niku nek kepengin mulya kudu gelem nah oh ya kudu gelem wiridan gelem mboten terus meneh zikir sing akeh menika ndadekke mengko nalika ditakoni karo malaikat mungkar nakir bisa jawab nah dadi
Marrobuka sapa pangeranmu sampean jawab la ilaha illallah. Wis ora semang milih sapa-sapa ora semang Allahu rabbi wa man nabiyuka Muhammadun nabi wa ma qiblatuka Ka'batu wal qiblatu Ka'bat sak piturute wis tetem bengek ora usah werna-werna. Jawab cukup la ilaha illallah. Mulane kira-kira upama takon malaikat marrobuka sampean jawab pripun? Iku sing gampang rasmang Allahu rabbi kangelan nggih Muhammadun nabi kira-kira kelingan mboten ini nek ora pitulung ya ora lali mengko saiki nang donya kelingan mengko nek mati lali sing ora ndadeke lali piye diamalke nggih angger diamalke berak salat dikir mengko tekaning mati insyaallah tekan akhir ki dikir la ilaha illallah takoni malaikat tetep bisa lancar la ilaha illallah. Wis takoni apa wae sapa kancamu la ilaha illallah sapa pangeranmu la ilaha illallah insyaallah aman. Nah aman nang kubur ora disiksa. Ini nek nang kubur ana siksane tangis kok kubur luwih berat. Muga-muga paringana aman sedaya nggih. Jaman kang semengos muga-muga paringana ilmu sing manfaat, ilmu sing nabi, ilmu sing berkah manfaat, rezeki sing berkah manfaat kangge sang ibadah. Monggo jenggo sembahyang. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyraqal badru Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaik anta syamsun anta badarun anta nurun sir wa wari anta misbahus sudur ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam salawatullah alaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa masyayikhina wa jami'il haqqin alaina jami'il mu'minina wal mu'minat muslimina wal muslimat ya minhum wal amat. Allahumma ya Allah kita datang panjenengan
kita jamaah pengaosan menika panon pangapunten dosanipun, panon tetep iman islamipun, panon manfaat ilmunipun, panon berkah rezekinipun, panon berkah yusmanipun, panon tentrem keluarganipun, panon sukses cita-citanipun ingkang dipun ridani panjenengan sabda fadholipun panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyedhateng panjenengan, kita jamaah pengaosan saha keluarganipun dados golongan ahli swarga sedaya dipun tebaken saking neraka, dipun tebaken saking musibah. Allahumma ya Allah, kita nyedhateng panjenengan ing negari kita Indonesia menika paring ana aman, tentrem ayem masyarakatipun, sedaya pejabat pemerintahipun, saha aparatipun paring ana pitedah sedaya. Allahumma ya Allah, kita nyedhateng panjenengan, ya kita sedaya paring gampang rezekinipun kang halalan thayyibah, kang sang ibadah dhateng panjenengan. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa adzabannar. Sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.